Nami kula Wahyu Alislam dosen. Nami kula Retno Sari Melani nomor absen 24. Nami kula Rizkia Hadisa nomor absen 9. Nami kula Kalita. Selamat menyaksikan. Tunggaling dino, wonten keluarga ingkang badhe tindak dateng pasar, kagem belanja bulanan. Sang anak nyuwun derek tindak dateng pasar. Ibunipun ngersani kalian masih syarat boten kepareng tumbas dewan. Anakipun menyetujui syarat tersebut. Kakak kalian adik satu derek punya pasar boten? Orang dulu, tapi kakak orang adik pun janji orang paling tumbas dolanan yo. Punipun wonten pasar, ibu lan papa sedaya langsung tumuju ing tempat penjual kebutuhan pokok. Dulu bapak tidak datang toko elektronik sekitar ya bu. Oh nggih Pak, ampun amin nggih. Pripun nggih Bu? Mek tumbas beras gangsal kilo pinten nggih Bu? 75.000. Lho awi sanget 65.000 pundhut nggih Bu. Boten saged, kula njupuk undangipun sekedhik. Ya wis 70.000 nggih Bu. Nek mboten saged mboten es pundhut niki. Toko sebelah mirah-mirah. Menawi wonten dateng toko sebelah mawon. Mboten deh mriki mawon. Kalih 140.000 nggih Bu. Ya wis, kalih 140.000. Matur nuwun Bu. Nggih, sami-sami. Ini sela-sela kegiatan tersebut, adik sumber sekolah ingkang duduk internasional bulanan. Kak, delok iku toko dolanan. Delok yuk. Yuk delok dek. Yang ini Dek, rapor toko dolanan. Nggih, Kak. Saya mengurusi jual dolanan, tingkah dolanan nanti kalian sama selain tingkah wonten di dolanan puniku saweh viral. Monggo Dek, delok dhisik dolanane. Kak, ini ada boneka. Terus? Bagus banget. Saya gak ditumbas. Ada lah, ini apa? Janji wes iki kali nanti di dolanan. Aduh, piye iki? Kakak kebingungan sama Yogi adik ingkang bersangkutan investor. Boten berselang lagi, Bapak ingkang bubar saking toko elektronik. Bapak nyawang kakak kebingungan. Kakak, kenapa sih kok itu foto ini itu? Iki lho Pak, ada ngomong dolanan. Tapi kan mau janji kali ibu ora lepo dolanan. Nanging ada kepingin lho Pak, ada dereng jajan dolanipun. Dulu cewek tak panggil ibu. Ingkang kewalahan ngajeni anak-anak. Pungkasanipun tindak dateng toko sebelah kagem nimbali ibu ingkang saweg berbelanja. Ibu langsung rampungaken transaksipun lan marani anak-anak wonten ing toko dolanan. Ono opo iki ditinggal dulu Bu Esrela. Iki lho bu, adik pengen ngebahas dolanan. Nggih Bu, padahal kan kakak mau sampun ngandani adik boten oleh tumbas dolanan. Iki dolanane ora didol lho, Dik. Mboten Bu, puniki malah diskon malahan. Ayo Bu, bandingan meniki mawon. Boten pareng Dek, adik kan wis janji kalian ibu. Adik janji Bu bisa niki mawon. Pripun Pak? Cewek lagu dari batas apa? Ya wis terakhir iki ya, Dik. Pinten Bu? Niki Bu, totalipun 20.000. Matur nuwun nggih Bu, sami-sami. Sesampunipun berbelanja lan dolanan, keluarga sedaya langsung I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no.